yo. Ora duwe swara kon menang. Oh. Ayo Wan. Wanda, ayo Nana ngarep duet apa le? Ah. Ayo, mak pilihne mesti bener. Mengko aku wis apal karo Paranggono Dwija Laras Indonesia iki sing baku ya iki pitu iki sing selalu mengorbankan apapun untuk Dwija Laras Indonesia. Wayahe latihan ya ora mangkat. Mangkat terus, mangkat doan do semangat kok. Sing paling meneng dhewe ya iki ya. Glenas ngurmesa mesem. Wan. Nggih, Pak. Lho eneng lak nggih, Pak, mboten, Pak. Saestu. Ayo ta, yo tenang. Leres. Kowe lek miturut pengamananmu piye? Sindene Pak Kangko ki sing paling meneng dhewe sapa? Nggih niki. Iya. Saestu, Pak. Sampeyan empero. Ya lihat auranya. Apa ya ketok lho. Aura. Niku saestu, Pak. Saestu. Lintu-lintune ini kados semayang, Mbak Retno Jompes, do begasaan ngoten. Nah, tapi nek niki nyacat kualat. Heeh. Isih suci ya nang lek kuwi. Saestu niku asli niku. Suci ki apa suci ki? Susune sak panci. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Pak tua pok wingo perat. Suci ki tegese bersih ngono lho. Nggih, saestu, Pak. Kula jenenge ngendikan ngoten ning kebrojolan. Lah iya, suci ki bersih. Ah, bene, aku nek wis kadung. Ndak Wanda ya ngene to Ndan ya. Wis tak go mulih ndak. Arep gak Pak. Mbok go mulih. Wis sembuh wis sak karepku kok. Ya kuat aku. Apa iso? Ya coba lagune duet apa nang? Pun Sing mandai iso. Wonten pamundutan apa mboten? Mboten pun telas pamunduti karek menikmati. Katresnan sejati nggih Mas Nanang. Rung duwe catetane. Kok sampean nuntun aku malah wah aja to. Mau jari sama maca. Iki kan enek tipine. Lah wong mripate rada ngriyi, Pak. Ayo, apa sing apal, Pan? Dewandi aku tak nyoba sing ora tau tak onekke, Dik. Apa? Napa niku? Kawin kontrakne, Dik. Lah, yo Wanda yo ora apal, ora tau dikawin anu. Mboten. Urung tau kawin. Saya, Pak. Maksudnya orang tau rabi lho lho. Lah nggih niku kan rabi. namung lagu, Pak. Namung lagu. Aja. Aja gawe kawin kontrak. Ora mentolo aku nek. Yo. Siap. Yo, apa liyane? Nggih, Mbak Wanda nyuwune niku. Pupusin nelongso Mbak Wanda. Wah. Wis sajake kok mendalami to, Ndak. Aku yang siap menggantikanmu, Ndak. Oh iya. Ayo, Monggo. apa kowe mau? Pupusin telongso? Coba satu nada Mas Doro rada dhuwur sithik ngene ndak apa-apa. Aku nek arep olahraga. Tak ndamel ral. Beh, apa? Ya. Doro kocok. Ada guys suara kodok. Kojluk. Apa iki sak tenane? Alah. Ora kuat ta. Kapejano nderek aku lek. Ora kuat karepmu, bongko karepmu. Ayo, Monggo. rumangsane ayo. Walah. Ayo, Sur. Ugi katur dumateng Ibu Guru SMK PGRI 1 Nganjuk. Selamat bertugas bapak-bapak aparat, bapak tentara, bapak polisi.
Oke. Matur nuwun nang karo Wanda. Nggih. Ah, ora kerasa jam 3 punjul ta, Truk? Ya, ah. Kok ndak karahinan? Ya, ah. Kok liyane disimpen nggo taun ngarep. Lah iya. Mbok menawa ditanggap meneh. Heeh. Ya. Sembah nuwun genduk Niken Salindri wis gelem lenggah nganti wanci gara-gara. Heeh. Ya. Yo, netepi kewajiban aja nganti ketarabrak adzan subuh kudu wis paripurna paglarane.